Timbuk cangik metu penghormatan nganggo sirah. Apik tenan piagane kompak-kompak hormat-hormatan lakone kecekel gunewe apik. Perang campur apik. Ya awit saka berkah guruku. Guruku sapa nduk? Dalang Bondan. Pak Bondan mirsani boten. Dalam rangka apa? Merdi bumi, sedekah bumi. Nang apa kok bumi iki kudu disedekahi? Bumi disedekahi karo ora iki bumi ora njaluk. Ning panguripan ingkang tumempang ana ning dhuwur bumi kuwi ana wujuding manungsa, ana wujuding wit-witan, ana wujuding kewan lan alam liyane. Iya. Manungsa nyaos syukur marang Gusti karo jagat dene bumi wis bisa nyembadani dadi panguritaning manungsa.